saperwates Kadipaten Binangun. Senopati. Nggih. Aja mung kowe. Rangkepo 1000 Bupati Binangun. Aku bakal nanti kaya ngono. Mati. Tumplak-plak adep ono Surya Kusuma. Surya Kusuma. Ora usah gegeden sumbar kang tanpa. Bajingan dia. Cocok waduh. Ayo aku bakal nek wis patut gawe keker rusak. Sukar paning awone Kresna. Surya Kusuma sinong kang. Mas, lho diajeng. Diajeng Pujawati lan Pujasari. Dadekake kawruanmu ya diajeng. Ngantipun kakang keplayu prasasat lonjong mimis. Iki tenanana perkara geden-gedenan diajeng. Wonten perkawis ageng. Bener. Lajeng menapa perkawisipun, Kang? Diajeng Pujawati lan Pujasari. Ndadekake kawruanmu. Sakwise pun kakang tumapak ana ing desa Leran. Bubarake anggone Hadipati Binangun Yasa Benteng nanging diajeng bebasan lagi wae benteng tak rusak kadadak ana tekane Hadipati Surya Kusuma. Ing kono Hadipati Surya Kusuma ora nimake yen to benteng tak rusak teman ndadekake perang diajeng. Mestinipun panjenengan menika menang to, Kang? Loh, watake pun kakang. Pun kakang perang kalah diajeng. Alah ya. Kawon, Kang Mas. Dawuh kawon kemawon kok anggenipun ngendikan serune mboten kanthi kancang metenteng rumaos kula nyamrika kondur kanthi bendera kamenangan. Mula kang saka kuwi ya diajeng Pujawati lan Pujasari. Nggih. Ora ana pawongan kang bisa sabiyantu kelawan kakang kejaba mung sliramu diajeng. Panjenengan kemawon kawon ngadepi senopati saking pundi? Binangun. Binangun. Napa malih kula kalih sekadang mung pawakan wadon, Kang Mas? Diajeng. Senadyan to sliramu kuwi kapacak wanita. Nanging sliramu kuwi minangka Sri Kandining para laskar ing Majapahit. Aku ngerti watak lan wantune Hadipati Binangun Surya Kusuma. Yen ngerti bocah wadon brebes milih tak kandhani. Tangisan, Kang Mas. Wong mata keranjang tembung kementere. Oh. Ing kene pun kakang bakal njaluk sabiyantu kelawan sliramu. Sliramu mapako Hadipati Surya Kusuma yen to wis ketemu sugono ulatan kang manis Manugara lipen sing menger-menger diajeng. Lipene kula sugan nek senopati saking Binangun Surya Kusuma lho terus pundi kan kula nyogatke lipen kula. Ora teges lipenmu sing abang kuwi ora. Nggih. Sugono ulatan kang manis Manugara ripeh secara alus cek men Hadipati Surya Kusuma iso luluh. Ini kawari jampo-jampone. Ini Barahi pripun Kang Mas? Semune Kang Mas diajeng Pujasari. Ki pripun? Yen ing mangkone tekane Hadipati Surya Kusuma papak yen perlu lus-lus dadane. Wis to, luluh-luluh
mangkuar rumah. Sopo keng tatiaran? Diwanake aku Pujawati. Pujawati. Sing sawiji kae. Lan aku Pujasari. Bocah saka ngendi? Senopati saka Mojopahit. Laskar oning Mojopahit. Pujawati lan kowe Pujasari. Ora usah kowe madeg. Mentang oning pengarepanku. Ojo melu-melu lawan laskar ning Mojopahit. Mengko dhisik. Iye. Sapa sing dadi aranmu? Dadi Pati Surya Kusuma ning Pinang. Jebul iki piyaine Diajeng Senopati saka Binangun. Surya Kusuma. Iya. Yen ngono sampean ki ora usah ado-ado goleki Adipati kang aran Surya Kusuma. Kok dhisik Pujawati lan kowe Pujasari. Sak seneng ati. Dedeke ya ora dhuwur. Ngene kok ngidap-ngidap nganti ngarang Senopati saka Mojopahit. Kowe ngumun. Nggih. Ngumun ning kondi. Nggih. Wong dedeke ya ora dhuwur, baguse ya semedhep. Ning kok ya mangedap-ngedapi lho. Sajake wong ngenyek baguse semedeng. Lah kok ngenyek? Yakin kasunyatane kaya ngono lho. Iya. Pujawati lan kowe Pujasari. Semingkira. Jaken bali kabeh laskar ning Mojopahit. Aku gelem bali. Aku gelem semingkir kalamun kowe bisa ngalahke aku lan sekadar. Mergo ing kene aku madeg Senopati saka Mojopahit. Jadi pengen tanding lan aku. Pengen perang lan aku. Ane kene Binangun lan Mojopahit ki ora diayun-ayunan Jualan ke Pujasari. lan musuh. Surya Akeh Kusuma. laskar Mojopahit sing mijil jalu ae. Ora kuwowo musuh. Dadi Pati Surya Kusuma. Apa meneh mung kowe atase wong wadon. Surya Kusuma. Iya. Kowe aja dadak ina kelawan aku. Senajan aku iki wanita ning wanitane prajurit. Yen to lagi tanding kelawan kowe, aku ya ora bakal mundur lho. Malah dumak-dumuk. Loh, Aku iki pengapesanku nek ngedepi wong ayu ngene iki. Luluh-luluh. Surya Kusuma. ayo Kang Mbok. Piye? Ngene. Mau aku tau kene buat tinggal. Brengose diajeng. Kene iki lho. Coba. Kakung sing dene brengos kaya ngene iki kangenane wong wadon. Pengen tak ambung. Kowe tak ambung takon tunggale. Lah mula ki aku lho Jualan ora sabo Pujasari. aku. Ning kene aku gelem perang lan. Ning ora perang nganggo okole. Ora nganggo kol. Ora. Ning perang nganggo apa? Surya Kusuma. Perang asmara cak. Aku gelem tanding lan kowe gelem perang lan kowe ning perang asmara. Perang asma. Ya. Kang tegese kowe kudu gelem dadi bojoku. Hai. Wis sajak cetengesan karo aku. Ora kok aku iki Cetengesan ki ora gumun. Parembakan karo kadangku gelem apa ora? Gumun ya diajeng. Mojopahit kuwi wis brugo. Pun dodonya wis warta ning lemah. Umpama kowe wis ngrasake dadi awak. Surya Kusuma. Dhewe banget cukup yo dadi pancen. Aku ngerti. Yen kok perkara bondo donya dak kira kowe bisa nyukupi apa sing kebutuhane. Nanging nanging pripun kare wong mau mati ati loro manunggal dadi siji. Monggo ing kene Binangun lan Mojopahit isine musuh lan ayun-ayunan perang. Lho kok gelem awak dhewe nampa katresnane musuh. Hati-hati Diajeng. Aku kene bakal golek karingan ning Mojopahit. Lan kowe Pujasari. Seneng tresno kuwi jalaran saka kulino pancen. Nanging sapa apa? Seneng tresno iki jalaran saka akewan trauman. Wes kulino wis Diajeng Senopati saka Binangun. Nek gelem yo dadi bojoku penak. Sing kandha sapa dadi bojomu penak durung kinaruan. Wong lanang nek candrane netrane kok rada kolek ngene iki. Sapa manis kok
piro? Yen kowe ngono ora usah dadak kesuwen dicuteke ning papan kene. Ayo. Kowe apa sing bakal Oke, libat? cacat. Ayo Kang Bos. Diajeng Pujawati lan Pujasari. Kang Mas. Tanpa mundur Pancen aku percaya kabar siramu. Mergo senajan siramu kuwi bocah wadon. Nanging ayumu kuwi pindho widodari Kamanggi Jawata ana ing ngarep. Sampeyan iki senengane ngalembono. Yen wis kelakon karepe ngalembono terus jenengane iki. Bocah kok ayune ngene. Kang Mas. Diajeng Pujawati lan Pujasari. Ki Kang Mas. Playune Hadipati Binangun Surya Kusuma. Uron Tanurunga bakal mradul kelawan Kanjeng Sultan Fatah. Mula kang sapa kuwi diajeng. Aja nganti wedi kangelan mesangrah ing tapelan. Monggo Kang Mas. Kakang Matung Kulim, Yai Sultan. Wilantura Harjo Suwan Penjenengan, wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Alhamdulillah. Entuk ora ngate Allah uga pangestunan dalem Sultan. Takakuane ing Demak alesem sambikala. Amung wae salam pandungane wong tuwa kapura ngarep sira Sultan. Nggih, kula tampi mungkin dados kanthi simatut. Katra legah kang prayogi. Kakang Jafar Soti, Paring pangandika Kanjeng sami Basuki Swandika wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. pangastunipun pikantuk pinayowaning Gusti sowan kula kalis ing sambika. Namung salam taklif katur kersane Kanjeng Sultan. Kula tampi dawuh sami-sami. Katra legah kang prayogi. Narijih Kanjeng Sultan. Yai Hadipati Surya Kusuma, Kanjeng Sultan Fatah. Basuki Swan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Pikantuk berkah so pangestu panjenengan. Sowan kula kalis ing sambikala. Namung sungkem pangabdi kula dikunjung. Ing Suntompo Pujo pangestulisun moraken tampano. Sanget ing pamundi. Surya Kusuma, Dawuh dalem Kanjeng. dadak anglayane kene sira tumedhak. Ora ingsun timbali. Marak Swan ana ing Kasultanan Bintoro Demak, ora wigati. Pangapuntenipun. Antos kula minggah wonten ing pendhapi Kasultanan Demak Bintoro. Estunipun wonten wigatos ngaturi nika Kanjeng Sultan. Iti wedal sakmenika ken kula yasa benteng dipun risak dening tiyang-tiyang Thai laskar saking Majapahit. Iya. Awit dasaripun sedaya para laskar yenipun ngrusak benteng ingkang mapan wonten ing Lerat. Yampaipun boten rimahaken punjering pemerintahan mapan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Surya Kusuma. Nanging Kabeh pawa para kler. Nalika swara gone ingsun minangka sultan. Ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kuwi papargarsa dalam Rama Prabu Brawijaya ing Praja Majapahit. sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken sedaya peranganing laskar campuh perang dumati antawisipun prajurit saking Pinangun lan sedaya para laskar ning emanipun Kanjeng Emane Sultan. kepiye? Sedaya para prajurit asoring jurit Alah. Kanjeng Sultan. Ayo Sultan. Kados pundi sakmenika. Nek nalika swara panjenengan boten terus dateng kula
ingkang parikedah yasa beteng ana ing desa Lirang. Tertamtu boten kados ngaten nika. Aku ngongkon kira ora ngawur. Olehku ngongkon gawe kapal wates. Kowe aku duwe dasar. Mergo sing tak kuwatirake ora ketang saperangan pancen. Wong saka Mleran Ngetan kuwi wis ana sing tau dadi muridku. Ning sing akeh iki sing padha seneng ngombe waragan tumindak ugal-ugalan. Kang tak kuwatirake, Sultan, mengko gek nglarek kulon. Mengko saperangane binangun ki wong kang mentas wae hijrah mlebu agama Islam ki imane se padha tipes. Lamun kena wong brawetan kang padha ngombe waragan mengko gek dijak banjur katut. Nanging kalau menawi bedal sak menika para prajurit saka Benangun. Heeh. Sami kasen itu menapa kula piyambak ingkang majengi palagan. Aja, Sultan aja. Mergo sira dalam iki pengayuman. Prayogane ngene ya, Sultan. Karane gelem ora gelem laskar-laskar Majapahit kae kabeh padha ngerti karo anak murid. Ora liya kang mapan ing Kadilangu. Raden Said ya Sunan Kalijaga. Mula ben mengko Kalijaga kang ngrepeh perkara iki ben garing-gal ana perampungan. Aku dudune Kalijaga dirawake papan kene. Napa saestu kakang Suraso kados katen. Kanjeng Sultan menika prastawa najan kok namung sak glintere manungsa. Kula timbang-timbang leres aturipun Rama Madum Ibrahim. Ya, terus Kang Kalijaga sepados sibuk wonten ngarsa panjenengan. Menawi ngaten kula ngambil murid panjenengan Kosim. Ingkang parikedah tumuju ing Kadilangu kan supaya kakang Kalijaga sowan mereka Sultan. Kosim. Menyang Kadilangu le. Menawi sampun kepareng mangestaken paring pangantipun mesti mewan panjenengan menika kakek jeneng manah enak kapenak kula ngaji dhateng para murid wonten ing Kadilangu dadak panjenengan katimbalan wonten ing Kasultanan Demak. menika leres Kanjeng Sultan wonten wigatos menapa yetos nimbali kula kang supados sowan wonten Demak Kanjeng Sultan. Kakang Kalijaga ing sekawit kula menika pisahaken rubing Majapahit lan ing Kasultanan Demak Bintoro yasa beteng wonten ing lanadan desa Lirang ingkang parikedah dipun yasa beteng tapel wates antaripun Jawa Wetan lan ing Jawa Tengah. Ing wekdal sakmenika miturut aturing Dipati Suryakusuma wonten sawijining laskar saking Majapahit wonten naripaken dipun rusak ngantosaken pasulayan prajurit saking Binangun sami kasure yudha. Lajeng kersanipun Kanjeng Sultan wonten dawuh napa nimbali kula. Madum Ibrahim katuran jarwani dhateng kakang Kalijaga. ngene lho he. Pripun Rama Bonang? Pancen sing njaluk tekamu ki aku. Wonten napa? Iki Demak kirah geger oleh karena tumindake laskar-laskar Majapahit kang padha ngrusak beteng oleh Mleran ngono lho. Lah kedahipun kula Ya kowe kudu melu tandang gawe wong Majapahit kae
Ngeten ya Rama Bonang. Nak wonten lampahan ingkang kados ngaten. Sing kula salahke niki mboten Sisa Majapahit, mboten Kanjeng Sultan. Sing kula salahke niki sampeyan. Coba kula aturi ngalih. Sultan niki mboten benten kalih ratu. Jeneng ratu niku ngayomi kawula sak wontenipun. Agama Buddha nggih diayomi, agama Hindu nggih diayomi, saya-saya kok agama Islam. Nanging kenging menapa kok yasa beteng leran dumugi pangkalan sing sakulone diayomi sing sawetane mboten ngoten iki lak jenenge ana tetembungan Bang Cindhe Bang Cilagdan Rama Bonang. Ngene lho, ora kok aku mangkon kudune Bang Cindhe Bang Cilagdan ki ora. Lah tegesipun Kan tak kuwatirake mengko gegek ana perangane wong etan padha mlayu ngulon. Do ajak-ajak kemendak kangala ngombe waragan. niku kantun menusane lu lakung dinukung waliati. Ngrika ge ngrika, Demak ge Demak, sing baku kawula kedah diayomi Rama Bonang. Ngoten iki sampeyan kula salahke mboten gelem. Mergo sampeyan ngantos dawuh kalih Kanjeng Sultan kedahipun yasa beteng. Niki jenenge dipaberi sing wetane beteng mboten diakoni kawulanipun, nak sing kawulon diakoni. Napa niku bener lho? Dadi kowe nyalahke wong Yo nggih, saniki ngeten. Nak panjenengan nimbali kalih kula kersane Rama Bonang napa? kae wong Majapahit kae cekel nek kerupaten ana Kula. Rama Bonang. Islam niki rahmatan lil alamin gunakake kerukunan. Wong gelut iki apik napa? Ya nek gelut ya elek. Nak kula dadi sunan iki damele napa? Damele gawene sunanku ya ajak-ajak barang kene Siar apik. agama Islam, amal ma'ruf, nabi. Mungkin. Ya kula sampeyan gen perang. Lah kok nek gene wong kowe iki minangka toa, minangka cagake Demak Bintara kowe iki saka guru lho. Rama Bonang. Nak kula sampeyan dawuhi ken siar agami kula sagah. Nanging nak kula ken perang wong alam kali Joko boten gelem. Kanjeng Sultan. Tinimbalan kula cekapi semanten mergo Rama Bonang dawuh kula ken perang. Kula mboten sagah keparang donya pamit. Assalamualaikum. Kanjeng Sultan, kula niku gumun setahun jiblem sak rendel. Perkawisipun 20 tahun itu sampun kawuri. Saben Rama waktu menika paring dawuh sagung para murid. Sami sendika angayahi. Menawi samangke bene kula bataken sima ingkang ilang siunge pun boten wonten gunanipun. Nyatane sak lagi ya perintah kalian murid sing kinase. Nyatane nggih badal. Ya kok besar kowe. Lu menawa aku wis tuwa. Lu menawa aku wis mampu lemah kanca. maju. Pun kiat katakan kawan. Pangapunten menawi Ampun kados ngaten niku. atur kula tinggal datang rasanipun Rama. Lapor istighfar. Rama. Terus penjelasan niku ampun kados ngaten. Rasa papan wonten ing patung sok.
wonten Kasultanan Demak Bintoro kemawon. Nek pancen Kakang Sunan Bonang saking Bali, pun ndoro oleh Kasunan Bonang sing ati-ati ya. Assalamualaikum Waalaikumsalam Sultan, pangapunten menangkan atur kula tinggal dhateng rasipun kula lho satemah kakusunaken. Mengaten ampun ngantos egaken pundhuripun Kakang Sunan Bonang sapunika panjenengan paringedah tuturi saking Kok ngaten paring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datri pundur paring Tau. Wah, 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 au, au, wah, wah. Menawi wonten pertandaan badhe wonten raja wali. Arep ana raja wali.
batal dawuh Wes ngerti kok. Aku wes ngerti. Jroning atimu ora bakal kok kowe wani. Mantap aku karo. Kok lho kowe duwe cara. ya. Aku jalu ya. Besok lamun kowe tak tinggal guna ojo lelek. Aku ngerti kok kasusna. Kakak, saya dan cuek. Aku tak sekolah, aku rakyat tak makan. Gue gawe gila ya. Gue gawe gila tak sekolah. Aku dekere aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atas nama Sultan Patah ing Kasultanan Demak Bintoro derek Bela Sungkawa sak tindakipun Kakang Sunan Bonang Maktum Ibrahim suwan ngarsani Gusti Allah mugi kemawon arwahipun tinambi lan pikantuk pangapunten pikantuk kasuwargane Gusti Allah tebih akan dateng siksa api neraka. Kakang Kalijaga monggo sak menika panjenengan ingkang paring pitutur dhateng para murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng derek Bela Sungkawa Demak sampun katilar tokoh agama nggih Rama Bonang. Saderengipun Rama Bonang dipun petak kula badhe nyuwun miterang. Rama Bonang niku tiyang apik napa elek? Tiyang sae napa elek? Tiyang sae napa elek? Matur sembah nuwun. Merga Rama Bonang anggenipun siar agami
saking tlatah wetan dumugi tlatah Demak menika mboten kirang-kirang. Monggo senajan Rama Bonang sampun kapundhut marang Gusti, monggo kita sami sing nerusaken lekasipun Rama Sunan Bonang. Nah, saderengipun dipun petak, monggo kita sami sesarengan maos kalimat thayyibah. Bismillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adik Sultan kados nyoblong sak lebetipun manah sak menika Demak sampun icalan toko. Monggo sesarengan kundur wonten Demak Adik Sultan. Monggo. Menawi kang kali jaga anggenipun mikir para waktu Ibrahim ingkang pundhel wonten panggon Gusti. Nanging stupa wau kan.
pejah kesange manungsa menika gumantung Gusti kersane. Sampun kinaris. Monggo to. Sami didonga kersane Gusti arwanipun Romadhun. Katampa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lanjut sesuk telung dinane Rama Munang. Santri saka Jawa Wetan, Jawa Tengah, ayo kumpulke kabeh ana ing Kasunanan Bunang kirim donga karo Rama Munang. Aja nganti ana sing liwatan. Ampun dados mangke sansai kados. Kok kanthi wonten ing Kasunanan Bunang Aku tak baleni Kadilangu, mengko santri Kadilangu sak jake ana ing Sunan. Oh ngaten. Kowe ya ngono ya.